samar pamoring saking layap liya pengah lu yo pindah posating suping rasa Kucilek iblis laknat podo wis wani ganggu kabeh kamardinanku iki mono papat dunungku kowe wani maksud jiwa banteng roko ayo Sumikiro mo tak kemah dengan aku ya. Ayo.
apa sampe gedene iki apa? Gawe pambantu nunggu panas. Ayo, tak godone. Ciluk. Wah. Bisa kan? Ciluk. Bajalah. Wah, mencicil. Aduh. Ayo, kowe rasa mikir tak goto sajur sak wala-wala kowe. Yo. Ora dade. Anjen rembak itu siji loro telu. Yo. Wala, ora dade. Wani nantang karo aku. Ndi? Ndi kuela salah. Setan apa? Kowe sing ganggu adikku. Nganti adikku kalah. Iya, pancen adikku kalah. Iki kakame ra bakal bisa kalah. Iya. Kowe tak kapak, mbok habis mati tunggu iya cek wih ampun tenang sokong arep iya cek waduh aku kalah Banting rogo beset jiwa kepengen ngerti leluhuring Nirwondo Kawaca mangertiyo darah kuru lan darah pangruwatan yo darah Pandhawa wiwit biyen ora tau aku yen leluhuring Nirwondo Kawaca tanane kakrena
dening Sri Aji Jayabaya cukup. Minto adeling Bathara iki mau kapara entuk wangsit jane ra. Sebel wong tuaku Nirbita kawaca kuwi sedane ora kapundhut marang Bathara nanging sedane dikrenah dene wong-wong mamenang ya Sri Aji Jayabaya. Mula sangka piyate kala werka kala mamang lan putraku Merusmati yen ana kahanan kaya ngene aku kudu kepiye teh? Sinuwun Prabu Nirbita kawula keparengat di dalam kula batih kala werka matur lebat nyuwun pangapun. Iya. Sinareng Sang Prabu Niranda kawaca paring dawuh. Sedanipun ingkang Rama dipun pejahi kalebet turun darah panglantan. Nuwun ngantosa pukut jagat Rang Baratayuda Jaya binangun utawi perang sedulur menika mboten badhe rampung. Turun Pandhu Dewanata lan Dewi Kuni. Iya. Ing mapan wani Kurawa ing dipun pandhegani Prabu Duryudana. Iya teh. Dene wonten Pandhawa menika dipun pandhegani Sang Prabu Puntadewa. Iya. Sireng Sang Prabu pejah utawi seda padha rebut negari, padha rebut wangsa, padha perang dulur lan dulur nganti tundan tukan wekdal menika. Sinuwun papan menika kalebet darah Kurawa. Dene mamenang kedhi menika darah Pandhawa. Ampun namung bondo asta nutup netra ampun. Pundi dunya anak lan bapak sampeyan kok mung trima lungguh sigrang sela tumbang sagad-gad suwun monggo kula sabya ngutuh sedanipun ingkang Rama Sang Prabu Nirbita kawula. Ya mungguh panemumu kepiye kala mamang? Duh sinuwun jimat pepundhen kawula. Ing ajeng pun aturaken dhateng Kakang Patih Kalawerka. Sedaya kala leres jalaran wedal sak mangke wonten ing Gunung Arga menika kalebet para yaksa sampun siaga ing gati nenggo dawuh benjang menapa panjenengan mudhita sedanipun ingkang Rama. Kaya ngono, Ger. Meru Prabu. Najan to kowe iki ijeh cilik. Nanging mbok menawa bisa ngrasake
yen eyangmu sedane kena dening liyan banjur panemumu kepiye nger boten benten kalian panemunipun sedaya para nayaka praja Jimpri Prayangan menawi sayekti leluhur kula menika sedanipun dipun krenah dening asanes menggawe kula Rama Prabu sak gaduk-gaduk nalar kula sak sisa-sisa tenaga kula badhe budidaya balesaken sasa wirangipun tiyang sepuh kula Rama Prabu. Sampun ngantos patos. Sedaya para Jimpri Prayangan menika sampun sagati. Ing ujub kantun nenggo dawuh Rama Prabu. yen tetela kaya ngono nger merus patmo ateh kala werka kala mamang aja dikangelan sik kikrit langkit rungkat kimpul temuju ana ing mamenang ayo padha mudita sedaning ramaku nirbita kawaca Monggo sang prabu